banyu tape. Oh iya. Moga lho kok. Nggih. Ora bareng. Hei. Curhat ana. Mboten Mas, curhat kenapa? Streaming ya, jam Narno. manut mong
Rasah nangis to kok ngono wae Sing nangis. nangis sapa? Nganten anyar iki jamak lumrah iki bagya mulya. Ora kaya ngono. Ora kaya mengkono kuwi. Apa to, Mas? Hah? Ndak mung lagu lho. Timbangane dipendhem ana ati diblakake men lega. Oh, ngoten. Ngono kok ya. Kok mung dipendhem ana Nyapa to? rasa. Apa sing dipendhem ke apa? Mayit contone. Apa kok Ya ya? wis kuwi-kuwi ae. Heeh, Mas Jajang iki lho, Nduk. Napa pripun? Anggone ngendang wis jan